sampean gampang ratut ampek nggih. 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 Sesek. Nggih, sesek. Sesek. Apa pijet-pijet nang boten kula anu dening rawut bapake ben enak. Oh nggih. Sampeyan ndak patuk mawon. Sampeyan jamuan nggih. Sampeyan gawe dhewe tapi suapit Pak. Oke, sekedap. Ini fisik lo pamisi. Anget nanti di paten ono masak. Coba gatel. Hilang gatel. Hah? Tak sih tapi. Mangap Pak. Mangap tok. Pun coba gatel. Enteng. Roto enteng napa ilang? Ilang gatele. Ilang. Niki mboten nampek. Niki asap tok Pak. Dadi sampean niku. Pun aja. Kecil-kecil kita enggak. Nih. Gatel masalahnya kan patuk aja waduh. Mboten masih niku lho tak kocok kita. Mboten niki lho. Mboten tetep ikutan dodok. Mboten. Wis. Ayo nyoba tunggu. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Coba tur maneh. Pelan-pelan santai. Coba lungguh tapi menjejak kayak Mang. Alon-alon. Wis enak-enak ya. Bertahap, Bu. Nggih. Bertahap. Alhamdulillah.